Kadi ginelak tindakipun panganten kakung miwah pangiring kawis tingal sampun dumugi korining pahargyan. Suipun ladrang wilujeng tengara kandhek tindakipun panganten kakung. Hangkrantu tumapaking tata cara panggih. Para tamu kakung miwah putri ingkang minulyaking budi, kawastara pengaten kekalih sampun sumadya. Pramila titi laksana ingkang salajengipun inggih punika adicara panggih pasrah penganten. Ing sepisan inggih pasrah penganten kakung ingkang dipun susuli dening Bapak Salam inggih punika sulih sarira saking Bapak Jatikusumo dalah Ibu Larasati ingkang mijil saking desa Wonosekar Gembong Pati. Dumateng Bapak Salam wekdal saha sasana kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Assalatullahi salamuhu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Seh wilasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa kasirira ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula waratin sagung keluarga Widodo Raharja. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang dahat kinabekten, para tamu kakung miwah putri Wreda lan muda ingkang minulyang budi. Langkung rumiyin keparengna kula sapengering nandhakaken raos syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi awit saking sih nugrahanipun ing kalodhangan punika kula kuwawa saged sowan wonten dalem mriki kanthi wilujeng boten wonten pambeng rahayu tanpa reridu, selamat tanpa reribet. Salajengipun kula pun kumusuwardana ingkang sinaraya dening kadang sepuh kula Raka Mas Jatikusumo Sarimbit garwa. Kaparenga matur katur dumateng Bapak Suwardana sekalian Ibu lumantar ing kinurmat inggih punika Bapak Kartika Adi. Sepisan kula ngaturaken salam taklim, salam takdim katur dumateng Bapak Jatikusumo sekalian, mugi kaaturaken dumateng Bapak Suwardana saha Ibu Warsini sumarambah dumateng para sepuh bini sepuh dalah sadaya keluarga. Kanthi pamuji-muji mugi tansah manggihaken kabagjan saha katantreman. Kaping kalihipun netepi adat pranatan adat palakrami ingkang lumampah miwah rinujukan bilih antawasipun Bapak Jatikusumo sekalian garwa lan Bapak Suwardana Sarimbit Ibu Winarni sampun golok gilig anggenipun badhe mbangun bebesanan kanthi hamalaramaken inggih punika Raka Mas kanthi hamalarakamaken inggih punika kusumaning ayu Roro Sekar Warsini kalian kusumaning Bagus Suwardana. Pramila ing dalu punika kula piniji hanganti saha hamasrahaken dumateng calon penganten jalu saperlu badhe purohita ing ngarsanipun Bapak Suwardana sekalian garwa wosing gati kaparengna Bapak Suwarsana dalasan Ibu paring wewerah
kinaraya sangu hanggenipun bangun bali wisma salajengipun. Janggep triwigatinipun sowan Raka Mas Jati Kusuma sekalian anggenipun sowan nganti angsal-angsal ingkang boten mingsa wujudipun lan boten sepintena kerta ajinipun. Mila sarampungipun atur kula mangke sedaya kula caosaken mugi kersa hanampi kanthi renaning penggalih. Mekaten menggah aturipun Raka Mas Jati Kusuma sekalian lumantar kula tumrap kula sagotrah ingkang kapiji nganti calon temanten jaler saha kula pribadi ingkang piniji matur nglenggana kathah kelepatan katitik saking sisipin atur kilang runtuting basa miwah kiranging tata trapsila ingkang menika kula ugi nyuwun lumunturing pangaksami. Puput pepuntoning atur hayu hayu rahayu ingkang sarwi tinemtu bagya mulya salaminya wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dilenggah kakung miwah putri menggah pasrahipun Bapak Jati Kusuma pin Bapak salam nuwun sewu minangka duta saraya ing kalenggahan punika kanthi pratela cetha wijal wijiling pangandikan salajengipun babaring sedya pasrah badhe katampi ing Bapak Ahbab minangka sulih sarira saking Hamengkugati ing rikal dengan ing sonten menika inggih punika Bapak Suwarsana dalah Ibu Suryati. Sumangga dumateng Bapak Ahbab wekdalipun kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah wa ahalan nikah wa barakas sifah fi hadil fursa. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh minggahipun aji sepuh para pepunden ingkang pantes pinundi dalakina bekten. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang satuhu pantes kita bektosi menggah dawuh-dawuh dalah fatwahipun. Para pengemban-pengembating praja, para satriyane negari, mongko pandam-panduming para kawula dasih. Ingkang satuhu pantes katuran sagunging pakurmatan. Para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma, miwah kadang sutresna muda wrida ingkang satuhu pantes sinudarsana. Punapa dene para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Mirungganipun ingkang Hamengkugati nun inggih Bapak Suwardana Dalagarwa. Katang besan saking manten kakung nun inggih Bapak Jati Kusuma saking tlatah Sekar Gembong, Wono Sekar Gembong. Saderengipun panjenengan sedaya dalah kula dherekaken manungku puja. Ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kanugrahan, kabagas kuwarasan. Katitik wonten kalodhangan enjing menika panjenengan sedaya dalah kula saged pepanggihan noninggih wontening adicara panggih. Mugia rawuhipun panjenengan sedaya nderekaken ndedonga memuji wonten ngarsanipun Gusti Allah noninggih anggenipun Bapak Suwardana nikahaken putra wayahipun winengku ing Sukabasuki. Shalawat dalah salam mugi katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab mugi
panjenengan sedaya dalah kula dipun daku umatipun Kanjeng Nabi dalah pikantuk syafaat udumahipun wonten donya dumugi delahan amin amin ya rabbal alamin. Para ingkang rawuh, para ingkang sami lenggah ingkang kinurmatan. Gempil kamardikan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Bilih jejer kula wonten menika majelis minangka talanging basa. Saking panjenenganipun Bapak Suwardono dalah garwa. Bilih wonten kalodhangan enjing menika mboten kuwawi matur piyambak. Sebab nembe ngraosaken bombong mongkong ing penggalih. Pikantuk talining katresnan ingkang tanpa pepindhan saking panjenenganipun Bapak Jati Kusuma dalah garwa. Kapurih matur ingkang engko sepisan ahlan wa sahlan bihudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinarak kanthi mardumadining penggalih. Saha ngaturaken wewangsulan salam taklimipun Bapak Jati Kusuma ingkang sampun katuraken dening Bapak Salam kanthi wewangsulan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pemuji mugi berkah dalah rahmating Gusti Allah ingkang sami pinanggih. Salajengipun ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bilih Bapak Jati Kusuma sak pangambyong saking wana sekar gembong sampun nglonggaraken penggalih rawuh kempal manunggal saking Bapak Suwardono sepisan malih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ugi ngaturaken dalah nyuwun pangapunten ingkang mawantu-wantu. Habu bilih Bapak Suwardono dalah garwa hanampi rawuhipun panjenengan sedaya mboten trapsila arupi aruh suguh lungguh. Salajengipun kula minangka talanging basra saking panjenenganipun Bapak Suwardono hanampi pasrahipun temanten kakung ingkang katuraken dening Bapak Salam kala wau kanthi asta kalih. Hawu bilih temanten kakung ingkang sesilih sujat mika wonten tlatah Pati. Kula boten kampratan anggenipun kula gulawentah. Kula aruh kula didik supados mangke anggenipun lelemban wonten madyaning bebrayan agung pun dadosaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah nuwuhaken putra waya ingkang sholih sholihah amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun ugi hanampi syarat sarana minangka uba rampinipun akdun nikah tali asih mugia ingkang sampun kaaturaken kala wau dipun aturaken kanthi manah ingkang ayu. Wonten pisang ayu, wonten ketan ayu. Sedaya menika mugia dipun aturaken kanthi manah ingkang ayu sehingga saged ngraketaken anggenipun bebesanan antawis keluarga Bapak Jati Kusuma kalian Bapak Suwardono. Salajengipun hamba bilih sampun samekta gati sumangga. Ibu ingkang mratisaken adicara panggih. Hamba bilih sak mangke sampun samekta gati monggo. Saking kula ndherekaken adicara ingkang sampun sinengker wonten tlatah Pati. Hamba bilih adicara sampun paripurna saking Bapak Suwardono mboten saged ngaturi napa-napa. Hamba bilih Bapak Jati Kusuma dalah sak pangambyong badhe jengkar wonten menika majelis pun paringi slamet wilujeng dumugi wismanipun sowang-sowang. Semanten atur kula apabila wonten kekirangan-kekilafan nyuwun agungipun pangapunten ingkang mawantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.
kanthi cetha terwaca atura pinampi saking Bapak Ahbab nun inggih sulih sarira saking Hamengkugati inggih punika Bapak Suwarsana. Tata upacara salajengipun inggih punika tata upacara panggih. Namung saderengipun kula badhe ngaturaken boten katalumpen dumateng ingkang piniji ing juru foto ing pawiwahan ing sonten menika inggih punika saking Sentral Foto ingkang sampun dipun pandegani kakalian Bapak Ali. Para tamu kakung miwah putri, tata upacara salajengipun inggih upacara panggih. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing Sukarahayu. Sampun samakta penganten kekalih badhe nindakaken panggih. Tetilaraning para luhur dilekara semanten. Panggihing pinangganten kekalih hanyarengi kumandanging cantuka kang munya ing wanci riris. Pindah ning cantuka munya sesautan ing madyaning Balumbang. Sineling tumuruning jawah riris. Gangsa kodhok ngorek hangsung pakurmatan dumateng titahing Gusti ingkang hasipat jalu lan estri. Giya melebet tatanan suci. Jumangkah tetek padane bagus sujatmika. Mekaten ugi Rara Warsiki tumapak ing suku kebak ing pamengku. Saya caket katingalipun tumuju sasana panggih. Panggih saking tembung panggayuh murih gambung ing penggalih liripun sawusnya pinanganten pinanggihaken dening kodrating Gusti awujud badan wadat sageta nyawiji cipta rasa budi karsa ing salaminya. Sawusnya sami abenajeng asta kumplawe sami ambalang gantal. Penganten kakung ndawahaken gantal dumawah wonten ing pratmajanipun risang penganten putri. Mereka pratandha pranpiton tansah asih dumateng ingkang garwa lair tumusing dados. Gantal penganten putri pinalengaken dumawah suku ingkang kakung Hamengku Pralambang utawi Palampita jejering pawastri siaga sahandhap pamurbanipun ingkang garwa minangka pandhikaning keluarga. Purna binalang gantal penganten kekalih Anjawat asta Rara Sekar Warsiki ngaras astanipun ingkang garwa nedahaken salebeting raos tresna dumateng Bagus Sujatmika. Daya-daya kekalihipun krucat candela penganten pastri lenggah ing jenengipun sarwi sumembah
Penganten kakung nampak tigan ngantos pecah. Pecahing tigan ambabar warni jeni lan petak minangka pranprita panyunan mugi jalu lawan mestri wus nyawiji daya-daya paniringan putra kang utami nenggih putra ingkang bekti dumateng Gusti kang hamurbeng dumadi bekti dumateng Rama lan ibunipun. Mugi murakapi dumateng keluarga negari lan agami tanggap pengantin putri Hamiji pamidangi ingkang garwa lekas menika minangka pranprita prastanipun pastri ingkang siaga hangamping-ampingi ingkang garwa siaga sabiyantu hangi tali sukering diri sukering keluarga serta sesukuring bebrayan agung purna Hamiji astanipun Rara Karwasiki kalanting ingkang garwa kajumenengaken wonten ing sisih kinipun Bagus Sujatmika prestanipun penganten kekalih sawusnya kinudrat nyawiji bagya mulya badhe tansah dipun lampahi sesarengan bebrayan kodrat paring patoban kekalihipun siaga ngupaya wiradat minangka sarana karampanganipun paripurnaning adicara sirep risang gongso. Nuwun. Hanyerengi ngumandanging ketawang Larasmaya Bapa Suwarsana sekalian nyingkepaken sindur wonten pamidanging pengantin kekalih. Pengantin sarimbit lumampah lon-lonan sarwi nyepeng poncoting sindur. Rama lumampah wonten ngajeng Ibu tutwuri sawinjingipun pengantin kekalih. Lekas mekaten minangka pratandha bilih Rama Ibu sampun lila legawa ing putra uwal saking pamurbaning ibu garwa gesang mardining pribadi jejegaken saka guruning Balewisma ingkang ketimben winangun sindur ingkang werni abrit sinerak petak winangun untu walang sektosipun minangka pepenget dumateng pengantin kekalih bilih gesang bebrayan prasasat kanthi nyabrang samudra ingkang ombaking santer tur gawat kaliwat pramila kedah linambaran santosaning lair lan batos murih saged lulus raharja preteng gising samudra kabahagian kanthi pirantos tansah caket marang Gusti lan sasami. Prapting sasana rinengga Bapak Suwarsana handingini lenggah Ibu Suwarsana ngrucat sidur ing pundhaking pengantin kekalih tumuli hanetepi tata cara bobot timbang pengantin kekalih pinangku ing jengku sisih tengen lan keri minangka tandha bilih wiwit dinten menika putra kekalih sampun winengku sawetahipun dados putra pribadi datan wonten ingkang kaemban cindhe lan kaemban siladan kekalihipun pun karaos timbang samudyanipun tumuli Bapak Suwarsana jumeneng saking palenggahan Haumisuda putra kekalih kanthi metek pamidanganipun Rara Sekar Warsiki sareng kalian Bagus Sujatmika
ngantos lenggah jajar sumanding ing sasana wisuda tama. Mengku teges bilih wiwit titi wanci menika penganten kekalih sampun sah hanut pranataning adat Jawi minangka jejering palakrami. Paripurna tata cara bobot timbang miwah wisudan salajengipun Bapak Suwarsono tuwin Ibu lenggah jajar ing sisih tengenipun penganten kekalih. Inggih karana ing ari punika Bapak Suwarsono sekalian katemben mantu kapisan pramila hangadani tata cara bubak kawah kanthi ngunjuk degan ingkang cinampur mawi gendhes Jawi ingkang kaprah sinebat rujak degan. Woing kelapa ingkang salebetipun wonten toya suci minangka pralampita jejering pawestri ingkang ngantos dumugi dewasanipun kedah tansah njagi kasucenipun diri langkung-langkung guwa garbanipun hawit sayektosipun toya suci kala wau namung wenang binuka dening kakung ingkang kinodrat dening Gusti minangka jatining jatukrami. Mila sasampunipun cinampur gendhis Jawi toya awujud jene kadidene kawah ingkang nyawiji ing papan panggesanginipun lare nggih guwa garba kala wau. Sayosya kawah binuka tumuli mbabar putra mbajeng saking lajeng wonten sesebatan bapak lan biyung. Degan kaunjukaken Bapak Suwarsono 3 sendok tumuli ibu ngunjuk piyambak sapurnanipun kalorot dumateng penganten kekalih ing pangajap mugi ingkang putra saged glintir kautamaanipun ibu tuwin Rama. Lulus Raharjo tata cara bubak kawah sinambung adicara krobongan saklajengipun inggih punika kacar kucur. Penganten pawestri gelar kacu kemboyo awodene penganten kakung ngasta kebo gunakaya ingkang isinipun arta receh saking wilangan alit ngantos ageng piyambak. Wos jene utawi beras kuning kawah kacang kawak dele kawak serta embon-embon sedaya isinipun kebo gunakaya sinuntak tinampi wonten kacu gembaya sekedhik kewala datan wonten ingkang kecer. Mengku pralambita bilih panganten kakung siyaga hanyengkapi kabetahaning balewisma minangka sarana panggesanganipun. Kacu gembala tumuli dipun bundeli branceh nani bilih panganten putri badhe tansah geminas titi ngati-ati anggenipun ngubantaken gunakaya paringipun ingkang garwa. Muri saged hanyengkapi kabetahaning kaluwarga temah kekalihipun saged hayem tentrem ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Kawis tinggal panganten kekalih suwan wonten ngarsanipun bapa ibu rom kacu kambyuga saisinipun katitipaken dumateng ingkang ibu. Lekas minangka pralambita bilih putra kekalih badhe tansah nyuwun tuntunan saha pitedahipun Rama ibu mulih anggenipun gesang bebrayan saged bagya mulih salamiya. Purna hanitipaken kacu gembaya wonten ngersaning ingkang ibu. Tumuli penganten nglalih lenggah malih wonten palenggahan rinengga. Nindakaken tata cara dahar klimah utawi dahar seka walimah. Winastan dahar klimah
karena anggenipun dahar namung sak kepasan kewala. Ewadene sinebat dahar walimah karena kekalihipun nembe nindakaken walimah sinengkaaken sah pranataning adat Jawi minangka palakrami. Ingkang kadahar awujud sekol werni jene pinaringan lelauhan jangkep saking wulu wetuning bumi. Kaprah sinebat sekol rendeng utawi sekol punar minangka tandha raos unjuk syukur wonten ngersaning Gusti ingkang Maha Mirah ingkang sampun paring kacekapaning boga dumateng titahipun. Anggenipun dahar kanthi dulang dinulang mengku pralampita satunggalipun badhe tansah nyengkapi kabagyan lair lan batos sadangipun lelayaran ing samudraning bebrayan agung menika. Bagya mulyaning panggesangan badhe tansah dipun lampahi sesarengan ing salaminipun. Sapurnaning dahar klimah tumuli ngunjuk tur mening ingkang kaunjuk namung cekap tirta wening sepisan minangka pepenget saking para leluhur supados gesangipun penganten linambaran watak kaprasajan. Anggenipun gayuh kamulyan kanthi prasaja kewala murih rejeki ingkang tinampi hamberkahi. Angka kalih minangka wewarah murih sedaya kodrat lan lelampahan sageta tinampi kanthi weninging cipta rasa budi miwah karsanipun. Para tamu kakung miwah putri ingkang luhuring budi sampun paripurna tata cara adat krobongan kanthi rahayu tanpa rerido. Hanyarengi suwukipun ladrang Sriwidada. Tanggap ing sasmita Bapa Wardawa sekaliyan laju tindak tumuju wisma paleremang medhoaken Bapa Jati Kusuma tuwin ibu kakanthi mertui pengantin sarimbit. Kawis tingal tindakipun besan sekalian kadhi lumebak ing tirta kencana. Saking wisma palerman Bapa Jati Kusuma mertui dumateng ingkang putra. Senajan sayektosipun sampun pitados lair lan batos bilih ingkang putra badhe pinahargya kanthi samuwa. Namung ngengeti agenging raos tresna mila rumaos datan marem ing galih lamun dereng nyarirani pribadi paring jurung pangestu dumateng putra. Daya-daya Bapa Swarsana sekalian jumeneng marepake rawuhipun kadang besan ing sangajengipun kori gapyuk sami ajawat asta sinawung eseming wardaya sumpringaing wardana pratandhani bilih sesepuh kekalih sampun gembleng raosipun anggenipun mangun bebesangan temah dados satunggaling keluarga ingkang pupuh santosa nyenguyung panggesanganipun putra kekalih.
tumuli Bapa Suwarsono sekalian kadherekaken lenggah ing sisih kiranipun penganten kekalih. Bapa Suwarsono sekalian lenggah malih wonten ing palenggahan sakaut. Lumengser duta pametuking besan sekalian. Mangkono wusnya lenggah pepundhen catur Sumangga kalajengaken adicara pangabekten. Ananggih sungkemira risang pinanganten sarimbit dumateng pepundhen catur Rama dalah Ibu. Netepi darmaning putra ingkang bekti wonten ngarsaning tiyang sepuh ingkang sampun hanggula wentah pramila risang pinanganten kekalih jengkar saking sasana palenggahan jumeneng gandeng renteng reruntungan kanthi hangrucat canela sarta hanglolos duwung kersa arsa marak sowan wonten ing ngarsanipun Rama saha Ibu. Mila kawistara risang pinanganten kekalih marak sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Ibu. Praptanira risang pinanganten tangkep asta sigra tumungkul. Yayah tunjeming bantala. Wandane sinartan wening ing cipta ngrasuk ing sanubari. Nyadong idi berkah pangestu wonten ngarsaning Rama dalah Ibu. Mbok pilih kawijil kanthi lesan. Duh Kanjeng Rama dalah Ibu. Keparenga ingkang putra marak sowan wonten ngarsanipun bapak kalian Ibu. Nglenggana kawit alit panjenengan ingkang hanggula wentah. Kula dereng saged atur piwales kagem panjenengan. Nanging waleh-waleh napa kula sampun katiban wahyuning jodho. Lir sinendal mayang jroning galih Bapa Suwarsono dalah Ibu Suryati hanampi suwanipun ingkang putra kekalih. Duh nggir putraku, genduk putri kang banget tak tresnani ing kalenggahan iki. Pindhane bapak pikantuk kanugrahan kang gedhe, wujude winih kang suci. Ing mangkane bakal tukul uwit kang gedhe, kang gremboyong godhonge, wangi gondo kembange. Tuwuh wohing katentreman. Mula welingku marang sira genduk, netepana darmaning garwa sing bekti mring kakung, sing pinter marang garwamu, tansah ngabekti ngajeni mring kakungmu lan sing pinter kang marang mara sepuhmu kaloro. Purna hanggenya sowan wonten ngarsaning Bapa Suwarsono dalah Ibu Suryati, putra kekalih gandeng renteng reruntungan, marak sowan wonten ngarsanipun Bapak Jati Kusomos dalah Ibu Larasati, ingkang sanyata sampun hanggula wentah kawit alit ngantos akhiring dewasa. Satemah ingkang putra wedal menika nampi wahyuning jodho ya wahyuning palakrama. Nampi suwanipun putra kekalih pepundhen sepuh pun paring wasiat aji kalawunta kawijil kanthi lesan. Duh nggir putraku Bagus Sujatmika, sepira bungahe atine wong tuwa ya nggir.
kalamun pun jonggo wus kasembadan sira wus pikantuk jatuh krama mustikaning kenya mung welingku netepono darmaning kakung sira bisa ngayani ngayemi lan ugi ngayomi. Ugi welingku sira genduk sing tekuna anggonmu ngibadah tansah eling marang Kang Kuwasa tekun anggonmu budidaya sapa kang tekun bakal katekan kang sinadya rina wengi tak suwunke marang kamurahane Gusti kang akarya loka bagya mulya tentrem ayem anggonmu bebrayan. Ugi enggalo pikantuk talining katresnan ya putra putri kang soleh lan solekah mong welingku gunmu sesrawungan nengenono andap asor lembah manah ojo duweni sikep kang adigang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun sira kudu eling kang den diarani wong unggul ngono wong ora duweni musuh lamun wong menang kuwi wong kang iso merangi hawa lan napsune sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada satemah sira nggayuh sekeluarga kang tentrem ayem raharja minulya temahing delahan. Mangkono wis purna ing gati adicara pangabekten lon-lonan lumampah risang penganten tumuju palenggahan sakawit ing dampar rinenggo nuwun. Para dilunggah kakung miwah putri ingkang luhuring budi raos bombong miwah mangka ing manah Bapa Swarsana sampun hanjangkepi minangka adicara utawi tata cara panggih ingkang sampun kentasake putra putrinipun ing palakrami.